Acara ini disponsori oleh Emco, berubah yang biasa menjadi luar biasa. Lagi musim ngono sih. Iya, Pi. Hai. Ni salam baung. Ya, selamat pagi. Hey. Ini saatnya kita baca-baca yang ada di media sosial. Namanya adalah Bakso. Serius banget sih lu. Yo, ora. Ya, seriusnya mau nyekono kayak doa kamu ya. Serius banget. Tapi, Win. Ya Allah. Ya apa-apa digarasi risa, Bu. Mangan ngono kuwi kok ora warek to ngono kuwi gak nekene. Celaprate ngono. Lah iya. Ben ora ketok lek awake dhewe iki mangane akeh ngono lho. Oh iya. Ayo baca yo. Ya. Kita baca WhatsApp-nya dari dulur kabeh. Ya, WhatsApp men. Oke. Gas pindah kamu. Yang bersarine dari Anissa FPS di Sragen, salam rindu buat Galuh. Putra request SM lan Buyu. Putra seniman. Oh iya. Sudene kok. Ngono ya, Win. Sugih-sugih. Bisa kalian harus tahu kerjasama karo seniman Sragen ya Win? Iya, anu karo Sekar apa gue apa jenis? Paguyuban seniman Sragen. Paguyuban seniman Sragen. Sing kae lho. Besar. Wong nek ngomong karo untuk enek padha iki ngene. Lah ya kuwi. Ya dua. Yang berserine dan masa tadi kelihatan ganti warna rek. Apa-apa kok disaman? Asmara. Salame kancane ora diumani. Di rumangsane. We. Lah kowe urung ngemesake. Lah iya. Ya. Jangan. Wah, mantan Juli Panjos dari Jatinegara Klaten, Mas. Request lagu Pantai Layar salam buat semua aja. Dan itu yang teman-teman yang menghibur. Tolong Sawangan. Tolong Sawangan. Iya. Sawangan aku. Peng nandang rindu ngono kene. Jare kok nyawang. Jare kok nyawang. Opo? Iki perkenalan juga dulu-dulu sing ngisi siang menika sinten. Kali Caisa nggo teng wingi. Dulur-dulur sing ngisi ndek kene iki. Sopo jenenge lan opo grupe? Grup iki Mas iki. Putra kilanang, lanang putra karisma, kuwi wedok karisma, putra kilanang, karisma wedok. Dadi lanang wedok. Kowe iki Supra. Saking pundi Mas putra karisma? Oh, tanggoku, tanggoku. Ya, aku kurung ceper. Kurung. Oh, ya sudah seperti berarti aku nek. Ya kabeh sakaran karo aku. Kowe ngendi? Aku karang cendek. Tawas. Tawas hati-hati. Banyak anak-anak ya. Anak ki anak touring iki lho. Aku makan touring ngono. Juwiring. Ora touring. Touring apa? Soto kering iki lho. Oh. Dadi contone ora nek judoe. Ana soto kok dipuluk batinku ngono. Ngarepku kuwi jenenge sapa Mbak sapa lali. Soto tanpa dudoh. Jenenge apa yen kowe ngarani? Ya soring. Heeh. Nah, anu ya soro. Apa iki? Soro ki apa? Kena anak-anak. Ya, si, aku tak mau tak. Siapa sih buri? Kena aje si Ji, bapak si Ji. Eh, Ji sama seni. Bagus. Bagus. Malah bagus. Cara ini ki, jenenge udah bagus abis. Apa? Jadi blekok. Walah blekok toh, walah kok. Ji sama ki. Ya? Isang. Oh, isang. Jadi sih gon, anu gon apa ki? Ambegani wak gitu. Oh, ingsang. Pisang ini mamane goreng apa godok? Ini pisang. Nah, pisang apa pindu? Ini pisang. Pisang ini lah kuwi. Apa? Iya apa? Nah, saya ngibat durung dikenalake malah. Oh, rasa? Rasa ya mas? Ya, sing sini, sing duwe. Sing duwe ya. Mas Karisma. Karisma ini mas bedok, ini lanang. Ya, nyamper sarine dari Ritalia Apri di Karangdowo Klaten. Request lagu Bojo Galak. Salamnya buat teman-teman di SMA Negeri 1 Karangdowo. Nyampur Sarine, ini dari Galak. Mega di Nusuan. Eh, tanggoku. Ya, minta lagu Terminal Buangan. Ya. Salam buat Bagus di Gambir Sari ya. Iki lan anu tanggo sing kiwa tengenku. Oh, iya, iya. Kamarku kae. Kudu disapa iki. Tak sapa. Halo Mbak Yu, aku lali jenenge sapa sih? Tapi ngerti piyayine. Oh, anu buka bersama Nirwawin gratis lho, tanggo to. Nggih. Ya jare bayang mari ya tenang. Iya. Lah ya tenang. Buka bersama tempatku tuh gratis. Gratis.
Oh, takjil ora gratis tenan, takjil semuanya gratis. Tidak ada yang bayar. Sedikit pun. Neng rugi. Karo mase jejere sing gawe ngurusi panu labet kae. Sapa? Alah Mas Gento kae lho. Engko tekan yo. Ya enggar diajar lho. Diajar piye iki bola aku solo. Ampun ya. Tenang lho. Tenang ya. Kowe plesi mania oh ya. Iya lho aku bisa apa ngene. Lah. Ya bar kowe digantu ya. Kene lho. Alah kok kaya beras gantu. Lah iya toh. Lah piye? Salam buat Buat apa? Buat Nur apa Nur buat? TPS, ya. Campur sari nih mas, kalau nandol wonten ngamban. Udah lah, gawan tanon seragam. Goleh asing ciut mas. Nah iya, melakunya mesti ngini. Ngamban kali. Salamnya kagum ngameramen tiap tipis datang mawon. Ya. Campur sari nih. Campur sari nih. Iki aku nandol di ngamban, gawan tanon seragam. Request lagu. Tetes sing tresno salam. Putune riya nyampur sarine sukses buat salam kanggo sing mlayir dari mlayir Pak Perbayem salam Bicara dan Mas Gawi. Sing mlayir iki berarti mlayir. Pre jepre. Ya ya. Ya ya. Ya ya. Ya lagi ya Mas Gatot. Mlayir pre kowe ngapa pre? Mlayir opo pitete lono. Oh,
Acara ini disponsori oleh MGO, berubah yang biasa menjadi luar biasa.